Nah, ini kandang pembesaran. Kandang pembesaran ukurannya loro setengah ping 6 meter ya. Kandang pembesaran cukup pitik sedikit-sedikit gede. Iki pitik KUB, Elba, Maron, Untara campur ya. Elba ya apa ngendok terus dhewe. Wis sing Untara sing trondol-trondol iku Untara ya, trondol. Ayo kada buntute lho. Untara. Untara iki pitik gedhi sapa bobote rek jago sapa tangki lho. Bagus sing munggah iki Untara ya. Iki Untara. Rame to. Iki kandang kae rambut. Paling rong wulan pisan ganti kandangnya ya. Dicampur KUB ini KUB ono sikile ireng-ireng KUB. Yone sampe ini semua sekitar 1 sampai 150 lah. Itu cilik-cilik muat. Ukuran 2,5 kali 6 kanggo pembesaran saka pitik umur sewulan munggah. Sebulan munggah sampai umur telung bulan lah neng kene. Konek wes luwe sekot telung bulan neng liogon meneh. Pindah gon ngono.